wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Ceremony. Potong rambut baru. Iya. Kali ini ya, guys. Buah kusir apa ya? Eh, dikancing. Dik. Iki ape apa kowe wong loro kok iso? Ape Surabaya. Apene Surabaya apa ape dadi kernet apa piye? Ape dadi kernet. Kernet ya, gendenan lah supir yo kaya kok ini warung mampir, ini pernah sih yo kok madu pernah ya? Amit yo kok berpisah, wuuuh lah gaya aku yo wuuuh, gak bahaya tak kasih bro kaya aku kasih gak bahaya teroan teroan gue, teroan tuh isi potong aku sih kok aku sih kok teroan kok tentara pinter ini apa apa? Apa juga api agetan neng di Putra Jaya Jaya Utama dikutip no Boloku, Jere. Bolone iki lho, koncone buke. Oh, kancane buke, Jere. Terus langsung. Moe, Jere perpal-perpal ngono. Bingung yo ya. Kusi, ya ngeprek iki. Terpal kae terpal. Terpal kae biru sing nutupi kae. Iya. Ora kuwi maksudnya iki perpal gak mlaku bisa. Mantep kok gak buci kan itu beda jadi berpal itu ciri ini karena untuk penumpang jadi biasa nih kita tunggu dulu tapi gimana harus ditelepon bu jadi ora lene berpal HP ku tak dol ngono iki emang nopo ngene Pak Supir ngono berarti ya ngeprank lah ya ora iya Pak Supir ngeprank terus guys kita akan menunggu dan menunggu BC sampai BC datang ya, menunggu dan menunggu kok kayak gas. Oke, guys. Ayo kernet-kernet Jakarta ini. Surabaya. Surabaya yo, Surabaya. Sebenarnya ini di Podo yo. Bojonegoro Surabaya Podo. Cepu Bojonegoro Surabaya aku yo yo permisa. Nek iki enek pamparane nek iki ra. Tak kira wis sing iki guys tidak. Podo ae bise podo kabeh. Ya anakmu jadi gini cek inget ya ayo Surabaya iki lo tidak oh iya bro nanti bro Surabaya lo Surabaya cepu Bojonegoro bolo ya Allah Gusti ya lo tak kira mendek nang kono cah langsung ya langsung Amit makasih ya oke selamat sampai tujuan ini piye? ayo cerewet oke. Ini paketnya sudah sampai. Nanti kita buka guys ya isinya apa sampai di rumah. Oke, Bolo? Oke. Iya, guys. Vario. Ini kok kanan kiri langsung? Oh, langsung nempel. Berapa? 65. 65, nggih. Sing apik yo, Mas. Sing saya niki sing apik. Eh, buka, Dek. Iki lo buka kok malah kuwi saya buka. Murah sekali. 65. Ya buka no ya, nyoh ya. Gak iso to, duwe nyantol ning jero. Siap, bide suwek ra bayu to. Ngene lho ya. Alah, ojo ngono ah. Duwenya to. Kok pasang pisan ora? Tambah korae. Tambah. Apa piye? Maeu. 15. Waduh, ya tak pasang sih. Kok pasang sih? Ayo guys, kita pulang wis itu. Mampir ki Mang Dadi. Mampir, kita ambil paket mampir. Golek. Gak sah umpa-umpaan kena apa ya pinggir. Guyu guys tanggung. Bayar. Bayar. Nanti buka. Ojo nganggo kuwi ya dik mbledos lah HP ningku. Apa kok HP ini kono kok? Nek kok iki. Yo tremang tak kon ngadei ngono permisa.
Bayar le bungkus mana ya bayar? Iya. Ya apa? Ya apa? Rotiku si. Ya? Rotiku pirek nang rotiku. Roti guys, guys. Hih. Jadi ini saru. Saru. Apa iso cah kae? Dan terima kasih sih Pak Juri. Terima kasih ya Pak Juri, sampai tujuan, sampai rumah sini ke bawah tangan saya sendiri. Dan terima kasih sampai tujuan. Dadah. Bocah piye? Astagfirullahaladzim, kita yo mambu-mambu ngono lho, guys. Makasih untuk Pak Juri dan Pak Kernet yo dititipi apa jenenge iki pemirsa? Paketan. Mas Sandi, makasih. Mas apa? Kuwi lho ndang gage, aja tengok ngono. Kok iso apa ora ayahku lho jajal dianuni. Wah. Ki mak iki ceritane yo, guys. Tekan randu ki ngene. Duh, HP-ku neng. HP-ku neng dino. Duh, mbok gak roh aku ngono permisa. Wah, keri ngono dadi terusan iki. Di titip pop. Iso yo ngamun yo iki paket ki wae iso yo. Monyo. Iya. Mas. Ada ya dus. Sik, Bu. Eh. Awas, hati-hati. Ben tepat guys. Tepat pakai pisau. Masakno apa ora nyo? Tanggal nemu anu. Kuwi mang sing bungkus ngono Mas Pandi. Pinter. Ya Bu ya. Dadi ojek ya iso yo. Awe guys tangkap ini. Lho. Dapat paketan HP. Terima kasih permisa ya dikasih Pak Juri dikasih paket HP. Tak jebulan jerone HP lumayan. Ya iki HP ne sapa iki? Lho dihidupkan lho akhirnya hidup. Hidup guys. Wes nanti lanjut masang iki pemirsa. Wes ya nanti pasang. Apa itu? Apa itu warnanya? Warnanya apa ya? Oranye. Hitam pecah guys nek kae mergo dinggo lho kleru ki gak ngene kene to piye emang ngono kok oh iya ngene kene iya ndang delok tiwas kaget tau ki lho guys mang mampir tuku iki soalnya pecah wis parah moprot enek ane soalnya nek kae dinggo mek banyu ngene hani yo yo wah keling-keling wis ya nanti anu ya. Wih, glowing eh. Ya bisa betul lah ya tuh orang ini jangan nanti. Nanti nanti kuliah iko alatnya. Enak kan ini yo. Asal ini buat tani. Iki nanti kau kamu kelebu nanti ke tas. Sayap. Sayap. Sayap belakang. Ya. Wes untuk HP. Se untuk monoan. Ini kotor nikmat tangan kamu ini. Kepe. Oke. Gagal ya kok. Niki betul rasane ora payu le. Tekune sudah 5 didol ra payu. Undura diundura, montore diundura. Nggih. Gak kuwi ya. Iki kena kuwi. Tak bengkel tak prank kok perwisa dedek kena. Bengkel diwarna. Wis iso. Ngose, ngose. Tangan deh, lo. Tidak iso. Tidak iso. Berarti agak kuat. Cacar. Ayo, pokoknya awas hati-hati. Cuma no, pak rusak no. Ya, wes kadung. Duh, soasin. Disolasi guys. Yo, enggak, yuk kuwi tok aku nak ane tok. Lho njokno ki lho. Angel ibu. Iso. Iki lho. Sing angel. Ya kuwi ki ceplokan tok ya. Malah kok. Lho lah. Bar tinggal ya. Jur. Enggak pecus.
Untuk nih sandal. Tidak kayak gini. Kaisor. Ini rusuh aneh ya. Jauh ya. Ini ceplokan nih. Ya, coba. Dan hilang. Ditutup-tutup. Ajur filmnya tuh. Oke guys, ternyata tidak berhasil dan iki mas aku buka kenean terus diceplok kok ngono iso dadak ra iso guys. Kudune buka ngarep kuwi plat nomor dijupuk terus buka iki. Rage iso. Soalnya iki enek baute depan dua. Jadi sing kae gurune sing anyar lho. Sing anyar. Ya. Ternyata ini kena lho kok gini, kena lho kok ribu. Ternyata ini yo kanan kiri. Iki enek baute dhuwur. Sing iki baute 1 2 terus iki 1 2 ngono. Gitu. Baute kokono, baute kok ngarep permisah ngene. Makane gak ketek. Ya wis engko, anu guys, ben. Ganti ganti gowo nih gini mas Wawan kalau cedak kono gini tanggung ini dewi yo cek bateh kau kon masang aku kono aye lah tak kira langsung ceplokan kono itu tidak manura yo yo pede yo mang di kau masang langsung masang pia bak kono bangi tiroi mas nih langsung masang nih sepuluh gak popo 15 alung tak pasang dewi masak kono pede kono tidak raisa yo yo wes pemirsa kemang jadi yo keseruane jupuk paketan kobis mau berkoper waktu itu kok malahan anu keri lucu jadi titik-titik popis karo sisan tuku apa ini? Dashboard dashboard motor mereka ewes pecah jangan lupa tekan di lonceng dan like, comment, subscribe aja lalu di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan gaji sekiben terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ya dadah.